Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhak bleguduk suaru gembol sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban tuna bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun inggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Iya Petro tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petro. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa Cah Bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca. Radyora Permana ngono mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar Keparanyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih. Bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanono. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Heeh. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh iya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodoke apa? Dinai rantai. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak engko loro, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen Keparanyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa